Alhamdulillahirabbil alamin. Ya, Yang pertama dan yang terutama nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Ustadz Fauzi Wahyu Muntoro. Ya. Ya, Mak, ya. Tasakuran pesta rakyat dalam rangka milad nenggih pepunden kula ingkang winantu ing pakurmatan Bapak Ustadz Fauzi Wahyu Muntoro yang ke-49. Iya, mapan ana ing lapangan belakang MCC Kabupaten Karanganyar ya, Mak. Kaya mengkono kuwi wis sak trepe lamun to panjenengane kuwi ngunjukake rasa syukur marang purbaning Gusti Allah merga ya pancen kanikmatan sing diparingake Gusti marang panjenengane iki jan melimpah ruah insyaallah kebak ing barokah. Iya, isih kagungan travel Samira sing kondange ya kuwi agen umroh karo haji lan ora dijarak sama sekali tidak disengaja. Yang dalang pada malam hari ini adalah jamaah umroh Samira di bulan Januari kemarin. Oh iya, Dadi grup 11 Januari. Nalika semono karo mbok wedok. Iya, kaya ngono kuwi. Ya lumantar samiran, Samira ora samiran. Oh iya, wis sing mendunia kuwi ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Aku nekseni dhewe nalika sowan ning tanah suci jamaah Samira bagaikan lautan manusia. Ning ndi-ndi pethuk karo jamaah Samira. Saya yen pas blonjo ngono kae nduk ning toko-toko ning ruko-ruko Arab anggere ana piyai sing ngenyang jlimes mesti kok Samira kono. Kok malah ngenyang. Lho, karo piyai kono kuwi wis akrab. Sebagian besar wis to nyuwun prisa karo Pak Fauzi. Penjual di sana rata-rata bisa berbahasa Indonesia. Nggih napa mboten Pak Bu? Nggih. Tur pamane kowe ra duwe dhuwit real, ngangge rupiah neng kono ya tetep disusuki. Kuwi tenan. Aku nglakoni dhewe kok temenanan kaya ngono. Iya, elok. Yen perjalanan neng pesawat mongko pirang-pirang jam. Sing terkenal ya Samira kok, Nduk. Iya. Liyane kuwi mesti jagake apa kuwi daran saka pramugari. Lek Samira iki biasane mblontrot kok omah kok. Lambemu ora. Men higienis ngono kuwi lho. Iya, luar biasa ya. Elok tenan. Lan uga usaha perumahan PT Semesta Mulia bertasbih kuwi ya kagungane Pak Fauzi. Sing wis dihibahke marang putrane. Wah iya, ngono ya. Mula sing dirawuhake iki sangat luar biasa kejaba kepareng ngaturi rawuhipun Bapak Bupati Karanganyar karo Bapak Wakil Bupati. Iki Bapak Ustadz Fauzi Wahyu Muntoro sekalian Ibu Dr. Gigi Dini Lukitasari. Ya. Ugi ngrawuhake para Punggawa ing Kabupaten Karanganyar, Pak Camat Karanganyar beserta jajarannya, ugi Majelis Karima dan juga jamaah Mabes dan kepala cabang Samira se-Indonesia dan mitra Samira, kurang lebih 20 kepala cabang travel umroh Samira hadir pada malam hari ini. Nganti kaya ngono kuwi. Mula kanthi pandonga utawa semboyan Samira tetep mendu Nia, ya. Ugi ngaturaken panuwun dumateng Bapak Murdatmo selaku koordinator wayang nadyanto dadakan ning nyatane bisa wilujeng niskala lancar kaya mengkini ya, Mak. Kaya mengkono matur nuwun Pak Murdatmo. Mboten kata lumpen dumateng Bapak Kepala Desa Jati, Pak Lurah Cangaan dan warga masyarakat Manggis Cangaan Karanganyar yang telah memberi doa restu dan dukungan untuk acara pada malam hari ini. Iya. Noh, dengan kegiatan yang indah, Bapak Ustadz Fauzi Wahyu Muntoro mengajak seluruh tamu undangan yang rawuh untuk memanjatkan rasa syukur kepada Allah Ta'ala serta menikmati seni budaya wayang yang penuh makna. Karena setiap kisah dan lakon yang disajikan tidak hanya sekedar hiburan, namun juga mengandung pelajaran hidup
dan nilai-nilai kebaikan. Dalam setiap lakon kita belajar tentang hakikat diri, kebijakan, dan keteguhan hati. Selain itu, wayang juga telah mendapatkan penghargaan dari UNESCO sebagai warisan budaya dunia tak benda yang seluruh warga masyarakat Indonesia mempunyai kewajiban untuk menjaga, merawat, dan melestarikan wayang. Maka sudah jelas dengan digelarnya wayang kulit pada malam hari ini membuktikan bahwa Ustadz Fauzi adalah promotor lestarinya budaya Indonesia wayang kulit no. Kaya ngono kuwi ya, Mak. Pancen kaya ngono kuwi. Piyayi yen becik ora mung perkara sugihe, ora mung perkara pintere, ora perkara cerdase, ning ketika orang itu bisa bermanfaat. Sing rata-rata sing umume Bapak Fauzi manfaat untuk para jamaah lan umat Islam, ning pada malam hari ini adalah sifatnya nasional. Sing tegese ora mung umat Islam, kabeh agama di Nusantara dihibur oleh Bapak Fauzi dengan berkumpul di sini. Nganti kaya ngono kuwi ya, Mak. Mula didongakake Bapak Ustadz Fauzi sekalian Ibu Dini, muga-muga tansah pinaringan panjang yuswa. Pinaringan murah rejeki. Rejeki ingkang melimpah ruah kebak barokah. Putra-putrinipun soleh lan solekah. Setiap tahun tetap nanggap wayang. Allahumma amin. Pun sing mirsanipun ngaminin kantun panjenengan Pak Fauzi wayangan boten taun ngajeng. Iya, ngono kuwi. Terima kasih. Tur bengi iki ya beda ya, Mak. Beda lakone ya lakon Islami lan uga iringane iki kebak solawatan sing kepareng dadi waranggana sing adate iki lugas ngangge gelungan namun pada malam hari ini menggunakan kerudung utawa mukena. Ya. Elok, mergo ngerti lamun to rambut kuwi aurat ya. Niki anakku kae wis SMP kok ngangge kudung malah tak seneni kok no. Lho, kuwi apik lho, Mak, kudune wajibe kaya ngono mergo nutupi marang aurat. Rikma utawa rambut ki aurat. Anak SMP ngangge kudung kok malah kok seneni karepmu piye? Ya tak seneni wong anakku lanang kok no. Ya. Muga-muga sinden-sinden sing ngangge kudung, sing dikudungi ora mung mustakane tok ning nganti tekan atine. Allahumma amin. Aja nganti ketoke dhuwur kudung ngisore malah warung. Sapa-sapa kena gaglak. Ayo. Iya. Terima kasih. Ana pelawake ana. Lah iki eloke meneh. Pelawake iki ya salah satu piyayi yang sudah mencempurnakan ya kuwi rukun Islam. Wis sempurna. Mergo wis tindak ning tanah suci nenggih Bapak Haji Sumarbagyo Gareng Semarang. Wah, elok tenan. Ngono kuwi. Slendro, Mas. Ayo, coba walang kekeke. Nggih nyegerke swasana men genti rasa slendro. Ayo. Yen pelok terus ndak ora kaya wayang ya. Ayo. Coba diaturake ya karo sing klentem ben madhep ngarepno. Ora mung nyawang bojone ayo. Wong biasane iki bengak-bengok njaraki winong kok saiki meneng ae. Ah, bengi iki rasane suwi men ya. Mergo trompete kalah gede karo sore mau. Apik iki. Monggo walang kekekipun Cak Bagus, yo. Mencak ning
Nyuwun tepuk tangan untuk Pak Haji Gareng Semarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Yoyo. Pripun mirsani kawontenaning ratri menika? Sedaya para warga dipun remenaken penggalihipun merga sedekahe Bapak Fauzi. Nggih. Ning blakan sebagai manusia, Mas. Nggih. Niki wau kula nggih rada grogi kula. Perkarane Nggih merga sering ditimbali piyai-piyai ning mlebu wilayah panggonan kaya ngeten iki lagi sepisan iki, Mas. Jenengan nuwun sewu lak nggih sampun berpredikat haji, mestine lak ya nggoni ya nggen ngene iki no. Nggih. Nggih nek wong jenenge menungsa niku kandel tipis, percaya dirinya. Nggih. Kadang nggih pede, kadang nggih ngedrop. Ose upamane jenengan ngedrop ki tak anggap salah. Sebabe Mergane nuwun sewu karo panitia wis dilunasi sore mau. justru niku. Kok iso? Mergo pun lunas niku rada goyah kula. Mergo wong niku yen pun disembadani nggih kudu sembodo nyambut gawene. Hake wis ditampa, kewajibane ya kudu ditindakake. Nggih ning wong kula niku saking omah budal bismillah nawaitune ibadah. Dadi nggih napa mawon yang terjadi saya syukuri, saya jalani. Leres. Yen jenengan bekerja niku niate ibadah niku bener, Nggih. mergo pangandikane para pinter, bekerja itu adalah ibadah, dene rejeki itu adalah jatah. Insyaallah uripe barokah, ngoten. Amin. Nggih. Ning kula nate protes, Mas. Pripun? Dadi wong gesang teng donya niku miturut kula sing disebut takdir niku nggih kelahiran dan kematian. Kok saged? Nek yen bab rejeki niku nasib. Dadi enten to wong ora gelem nyambut gawe terus kahanane ora ana apa-apa terus berdalih iki takdirku kuwi kliru. Kuwi nasibmu mergo nasibmu sing gawe ya kowe dhewe. Nggih. Ngoten lho, Mas. Mula nuwun sewu, Tuhan tidak akan merubah nasib manusia ketika manusia itu sendiri tidak merubahnya. Niku sing kula karepke. Nggih, ngoten niku. Mula kula rewangi kaya ngeten iki nggih ngrubah nasib kula. Lah nggih kula nggumun ing atasipun haji, nyatane putrane ya wis mentas kabeh, wis palakrama kabeh. Kabeh do dandan cantik ganteng jenengan kok diclorengi raine iki ngopo? Apa gunanya ganteng, apa gunanya cantik kalau tidak pakai rezeki? Sing penting niku sama dengannya, Mas. Sama dengannya yang didapat rezeki yang halal. Amin. Lho ngeten iki, lho wong ajeng ngarani napa mon terserah. Rezeki niku nggih nuwun sewu nggih, Mas. Nggih. Apapun profesimu, tekunilah dan syukurilah. Paling tidak, walaupun tidak membuat kamu kaya raya, paling tidak kamu akan mengerti arti hidup di dunia ini. Betul, nggih. Aku jane wis sak level lho karo Pak Ustad ki. Kowe iki aja gleleng. Sak sampeyan sak aku iso sak level karo Pak Fauzi iki lho. Lho kok sik to. Guru ki ora kudu mulang ning papan panggonan kelas utawa madrasah ngono ki ora. Ning omah ku ya guru, Mas. Kok iso ning omah guru? Loh, guru tumraping keluarga khususnya anak-anak. Nggih. Ora usah apa kuwi ngekeki piwulang nengko, ngekeki contoh sing apik kuwi ya guru. Betul, betul, nggih. Aku ki mbuh aku ki ngene iki. Aku anggere lunas tas-tas lho, Mas. Aku wis apal angger piyai cerdas kaya sampean ngono kuwi mesti mesti njaluk taun ngarep ditanggap meneh kuwi mesti ora. Lho aku ora njaluk ya cuma mengharap. Yen njaluk ki ana anu lho Mas, ana lagune pemaksaan. Njaluk pemaksaane yen mengharap ki ora meksa. Oh, nggih. Iki nuwun sewu ki iki omong karo wong pinter iki kudu rada cerdas sithik. Jadi sampean berharap mawon, ora njaluk. Nggih.
Nuwun sewu pamane kok njur taun ngarep niku Pak Ustadz Fauzi lali kesupen mboten wayangan. Lajeng kula njaluk Pak monggo wayangan terus wayangan tenan sampean ra melu sok mergo aku njaluk kuwi. Sik to, Pak Ustadz ki lak kagungan garwa. Nggih Budini. Garwa kuwi mung tugase ngelingke sing kakung, yen sing kakung lali garwane sing ngelingke. Kok terus nyampluk karo Budini iki piye? Witekno. Mosok Pak Ustadz ngundang kok aku ora katut. Ning wau Budini sampun paring dawuh tenang mawon Mas Gareng. Insya Allah setiap tahun tetep wayangan ning nuwun sewu wayangan klasik tanpa dagelan. Nggih nyuwun pangapunten Pak Ustadz. Miturut dawuhipun para pinisepuh wayangan tanpa gareng udan deres, Pak. Waduh. Apa kowe iki terus dewani udan apa piye ora? Tekno ana wong nganggur ra mbok jak kok. Nggih. Aku ki siji sing tak pikir. Napa? Dadi ki tembung salah ning kaprah mula aku ya iki ana istilah milad. Leres. Nadyan artine ya ulang tahun ning jane ulang tahun ki salah kaprah. Kok saged? Ulang tahun lho, tahun kok diulangi lah umure ora mudak-mudak to, Mas. Oh. Sing bener ulang tanggal dan bulan. Sing diulangi Tanggal lan bulane yen taune mudak. oh ning kuwi salah kaprah. Salah kaprah. Lah terus ana sing nyebut singkat padat HUT. HUT ki apa? Hari ulang tahun. Nah, kuwi cekakane cah PAUD. Bose wong asline ya ngono kuwi yen sampean piye? Yen aku ki ya dipaske karo keadaane HUT. H itu hanya diperingati 1 tahun sekali. Cocok. Mergo yen 5 dina pisan kuwi weton. Wah iya. Sepasaran. Nah. Terus U. Iki kudu diperhatikan. Umurnya bisa bertambah tapi juga bisa berkurang tergantung objek yang diulang tahuni. Wah iya. Tegese piye kuwi? Yen benda mati tak bernyawa itu bertambah umurnya, tapi benda yang bernyawa kaya manusia ini umurnya berkurang mergo masing-masing orang punya takdir umur sendiri-sendiri. Wah iya nggih. Terakhir T. Tetap harus disyukuri apa yang terjadi karena itu nikmat Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Lho iki religi iki. Aduh, mboten ngoten. Sejatosipun ingkang salah kaprah niku mboten namung ulang tahun. Kathah jane. Nuwun sewu kados tembung lomba panjat pinang niku janjane salah kaprah. Mila menawi Agustusan sak menika dening MUI panjat pinang niku tidak boleh, itu salah. Kok salah ngono? Sing bener niku pinang panjat. Dadi wong wedok iki dipinang dhisik lagi di ngoten niku. Sik. Pertanyaane pinang kuwi tegese apa? Dipinangi ya tegese dipek. Dipek kuwi resmi apa ora? Ya mestine resmi no. Oh, mergo saiki akeh sing palsu e. Waduh. Yuswane Bapak Fauzi ke-49. Ini 49 menandakan beliau itu mau menginjak ke umur 50 atau basa Jawane 50. Beliau itu malah disiki 50 yen cara biyen ana sing ngarteke 50. 50 ki senengo keton. Keton kuwi nganggo peci kuwi apa kuwi pakaian atau untuk alat sembahyang. Dadi umur 50 kudu seneng keton, seneng ibadah, salat. Nggih. Beda yen kaya aku wis sewidak. Maknane swidak? Sejatine wis cedhak. Amin. Loh, aku ora wong kuwi takdir Gusti Allah kok, Mas. Iya, Tetep saya syukuri dan saya mempersiapkan diri. Nggih, ning ya tetep jenengan kula dongake panjang yuswa. Amin. Umure dawa. Amin ya Allah. Dadi sok upamane wong sak donya iki wis entek sampeyan urip dhewe. Jare pengen panjang yuswa. Mone ngono kebangetan kuwi. Kowe nek aku urip dhewe ketil-ketil arep jajan kopi ning ndi? Wong sing dodol ya wis mati. Ha iya, sak mati ya. Ning umur beliau 49. Nggih. 4 itu 4 bidang yang beliau jalani. Lah iki. Beliau menjalankan 4 bidang. Apa saja? Agama, sosial, ekonomi, dan budaya. Wah, iki.
Iki sing marai larang ya iki Gareng. Ayo. Larang piye wis mbok kethok barang kok. Ora tak kethok. Tak longi. Iki 9. 9 itu doa kita bersama untuk beliau. Semoga bisa lancar semuanya. Amin. Nah. Sik gandeng jenengan pinter menerjemahkan. Sakniki per huruf nenggih Ustadz Fauzi. F-A-U-Z-I. Mas. Yen sampean iso tegese sampean pancen dagelan peng-pengan pinter tenan. Mas. Napa? Asma Kinarya Japa. Biyen tiyang sepuhipun Ustadz Fauzi jenengke kuwi nganggo mikir. Jenenge dawa apik kok mung Fauzi tok. Ya kabeh. Takon wong pinter ki kabeh. Lah malah nantang. Bapak Fauzi Wahyu Muntara. Ayo kowe. Gandeng iki dawa aja per huruf suku kata. Kowe golek ngirit lek ngono kuwi. Ngirit apa saiki bayare tol ya padha wae kok. Wah iya. Iki Per suku kata. Familiar beliau. Mudah bergaul karena beliau berpedoman banyak teman banyak rezeki. Ya. Aja marem sik kedua U. Usianya 49 tahun saiki. Lho kabeh ngerti bab kuwi. Lah kowe ora tak cethake ndak tak baleni. Z-I. Zikir, wirid, ibadah itu yang diutamakan. Wah, elak tenan Gareng, elak tenan. Ambuh aku. Ini dalam rangka golek tambahan ngene. Nah. Ayo. Aja seneng dhisik isih enek bajute. Wahyu. Wah, iki saka tembung wahid. Wahid nomor 1 yang diutamakan dalam hidup beliau adalah ibadah. Ya. Yuki yuswa tambah, mula pengalaman beliau juga bertambah. Iki. Aku anggar tekan mun ki bingung kan. Mun iki mergo tanggaku wis lunga suwe iki. Jenenge sapa? Munjainah. Munjainah. Mun ki iki. Mun ki mundhut tontonan wayang kulit rikala ulang tahun. Ora mundhut ya, nanggap. Beda lek mundhut ki tuku. Sik to. Lek kepengin iki lak ya nganggo donga to, donga ki njaluke iki nyuwune ning sapa? Gusti Allah. Lah iya mundhut ning Gusti Allah. Oh iya. Gandeng kowe kancaku ya wis aku manut. Ora nggih. Ora kancamu apa mbok jak kowe? Iya. To. Tata gelar wayang kulit menika kanthi dalang Ki Cahya Kun kini sapa jenengmu? Kun tadi tak keprok kowe lah. Lho, kini apa tadi? Tadi. Oh, kun tadi. Manggep Sukini ya kowe ora. Cahya Kun tadi. Terakhir Ro. Ro ki rasa beliau kurang marem yen ora nganggo gareng saka Semarang. Kaya mesa katut gumun aku kiai nek pintere kaya ngono. Alah ngene pintere kok ngene mbok apusi ya. Mboten Bapak Ustadz Fauzi yektosipun dalu menika estu jujur Pak Gareng menika yektosipun badhe prei badhe istirahat karena benjang menika badhe akekoan putunipun kakung. Pangestunipun. Ning kok bengi iki tetep mangkat sebabe apa? Ya nggo ragat akekoan kuwi kok. Ya wong ngene lho Mas, aku ki jroning melaksanakan gareng ki kejaba ora munafik. Tetep mencari nafkah. Ya. Tapi seperti beliau, kecuali mencari nafkah juga beribadah. Leres. Saya berusaha menggembirakan orang lain. Ingat, orang yang paling bahagia di dunia adalah orang yang bisa membahagiakan orang lain. Jadi, ngene ra masalah sesuk akekoan. Mau awan wis digawe mumet tok. Lah ngopo? Bagi daging ning masjid ki. Oh, sampean takmir ya? Ya alhamdulillah dipercaya ketua takmir. Waduh, pusing aku. Sebabe napa? Piye to? Idul Adha dina apa? Jumat. Rebo ki lagi entuk sapi siji wedhuse 7. Padahal jamaah nggonku ki akeh mumet, Mas. Wis pengurus takon donga kabeh takon wiritan.
Terus? Lho wiritan lho kok mburiku ki lho wiritane iki malah neka-neka. Piye? Wedhus sapi, wedhus sapi, wedhus sapi. Ku ya ndonga lho. Malah mandi. Lah iya. Lah kok alhamdulillah hari hanya bisa mendapatkan 4 sapi 25 ekor kambing. 4 sapi salah satunya sumbangan dari Gareng Semarang. Kowe ora ngerti yen aku bar mantu to. Ora, aku iki gur takon ngono lho. Takon apa Lah lek mantu hubungane apa? Wong akeh-akeh welek mantu malah bathi ngono kowe. Bathi apa? Yen bathi ora tak rewangi bar mantu terus garek. Bathi dulur tegese. Nah, ora masalah kabeh iki kanggo keluarga. Kaya beliau ini malah lebih luas. Beliau nanggap wayang ora mung kanggo diri pribadi, ora mung kanggo keluarga, uga kanggo masyarakat sekitar sini. Nggih, Ini yang luar biasa. Kula selani nggih Mas Gareng. Nggih. Gandeng menika dawuhipun saking Bapak Ustadz Fauzi dipun katai tembang-tembang religi. Lah niki seneng kula. Ah, nggih. Kula religine isone sing lawas-lawas tok. Nggih. Dadi religi kula weton riyin sing didamel karena dulu itu tidak seperti ini, religinya itu lebih apa ya, lebih terselubung. Oh, ngaten. Kayak enten to riyin nganggene santiswaran. Upamane. Kalau dulu itu siar agama pakai santiswaran, tidak seperti sekarang hadroh gitu. Nggih. Aja nika. Nggih. Aja nyembah kayu watu, nyembah Kang Maha Suci. Kayu watu iku papaning brahala, setan priprayangan nuntun mring neraka jahanam. Nyembah pangeran to kang peparing nugraha, duh Gusti ingkang mulya pangeran maha kawasa, paring sandang paring buka nuntun marang swarga loka. Nadyan tembang Jawa ning ya kuwi amar makruf nahi mungkar lho kuwi. Ning pancen kala rumiyin tidak terbuka seperti sekarang. Jadi penyebutannya pun masih samar-samar. Karena memang zaman dulu lain dengan zaman sekarang. Leres. Ngoten yen sakniki kula kalah kali cah nom-nom ngeten iki. Lah sakniki kalih ngaturaken hiburan ugi kalian ndongaaken Bapak Fauzi lan sedaya para rawuh ingkang kepareng nenggani dalu menika. Ngaten Mas. Mugi-mugi Bapak Fauzi lan sedaya para lenggah tansah pinaringan sehat lan ugi putra-putrinipun soleh lan soleka. Amin amin ya Allah. Amin. Tembangipun utawi lagunipun Alamate Anak Soleh nggih Pak Gareng. Alamate Anak Soleh niku teng Karangayu Semarang cedhak Simpang 5 mriko. Kok ngono? Anake Soleh niku manggone teng mriko. Tak kira ning Kediri ora iya. Nyuwun dumateng Ibu Ustadzah Sukesi Rahayu. Oh iya. Nggih. Obi, nggih diaturake. Nggih. Assalamualaikum ya Umi Sukesi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Abi Cahyo Kuntadi. Wah, nggih. Umi apa? Lek ning panggung kene mesra to. Ha. Lek pas ning omah tur ora duwe dhuwit nyeluk aku ora abi ning babi. Kowe ngundang bojomu mau Umi. Umi. Aku ngundang bojoku ning omah Ubi. Ubi panganan. Oh lho bojoku gedhi. Oh iya. Lemu. Aja sia-sia. Ora sia-sia wong sing tak gunake kok sia. Waduh. Ayo. Monggo Bu Sukesi kangge panglipur pencerahan untuk sedaya ingkang kepareng rawuh lumantar Alamate Anak Soleh. Mangga. Alamate Anak Soleh iku papat badane mukmin
anut ing syariat kang dingin lisane alus ngendikane kapindo mulyakaken ing wong tuwane syariat kang dingin lisane alus ngendikane kapindo mulyakaken ing wong tuwane jawab orang ngapulane iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita dunia bersama Bapak Ustadz Fauzi. Alamate anak soleh iku papat badane anut ing syariat kang dilisane alus ngendikane kapindo mulyakaken ing wong tuwane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi
matur sembah nuwun. Bu Kesi matur dhisik karo Bapak Ustaz Fauzi mliginipun dumateng Ibu Dini. Nah, panjenengane sing rasan-rasan ana dalem pamane wayangan piye Pak? Akhire kasembatan ya Bu Dini kuwi. Nggih. Alhamdulillah wa syukurillah dalu niki kula sak kanca sampun dipun timbali nglipur keluarga besar Samira Group mriki kalian Bapak Ustadz Fauzi lan Umi Dini. Terima kasih Umi. Secara tidak sengaja bulan Januari kemarin saya umroh bersama mitra Samira dan saya bertemu penjenengan di Madinah, kita foto bersama. Alhamdulillah malam hari ini adalah malam beruntung bagi kami semua, khususnya saya dan suami saya Mas Cahyo Kuntadi. Terima kasih. Dumateng Bu Dini menawi bojo kula sok kenal. Loh, tenan kok. Tenan ya Bu ya. Tenan, iku mbiyen pas Januari kalau nggak salah ambasadornya siapa itu? Citra Kirana, aku ketemu salaman foto pas neng gone iku lho Pak, kebun kurma. Oh iya. Jadi memang luar biasa jamaah Samira itu memang mendunia, saya menyaksikan sendiri. Khususnya kemarin saya ikut travelnya agennya Mbak itu loh. Mbak Sulis. Mbak Nuri, terima kasih Mbak Nuri. Besok lagi Mbak ya. Tak kira Sulis Eva. Tur kompak iki paguyubane awake dhewe lak Madangkara. Bertemu bergabung bersama Samira Mendunia. Cocok. Cuman kurang satu Pak Dalang. Napa? Ini kan birunya Madangkara sama birunya Samira itu berbeda ternyata warnanya. Tadi tak pas-paske loh Bu Dini. Ternyata beda. Siapa tahu nanti disponsori Samira beli beskap. Oh. Ngapunten Bu Dini, senimane ketok lek kere lek iki. Bapak Fauzi, selamat ulang tahun. Piye Pak Gareng? Anu arep ngemis kowe kok melipir. Mboten, dadi dalu niki kula sangat napa nggih bangga sangat. Bangga karo bangga beda rek. Lah ya seneng nggih. Atase Samira aja nggih, Samira mawon kersa nanggap wayang, nguri-nguri kabudayan, lumantar Bapak Fauzi ingkang dalu niki ambal warsa ingkang 39 tahun. 49. Kula nomke Pak. Lho, bene. Ya sengaja kula. Iya. Jadi walaupun 49 yang kelihatan 39 dari sini Pak Fauzi. Pokoknya Kes iki endang menangan banget. Loh, Pak Fauzi tertawa loh beliaunya. Nggih Pak Fauzi. Kenapa beliau malam hari ini kok nanggap wayang? Bahwasanya seni wayang itu memang dulu dipopulerkan oleh para wali. Betul. Dan untuk sampiran siar agama Islam. Betul. Jadi kalau kamu melihat dari peralatan ini aja sudah penggambaran agama Islam. Upamane. Lho kowe iki dalange ora iso nerjemahke. Oh sik to. Kok jojo karo aku beda ngono lho. Ya ora beda wong ki ndek penemu dhewe-dhewe perkara bener iki nilainya piro terserah yang menilai bagi saya. Nggih. Aku menerangkan ini biar mudah diterima. Upamane pripun? Iki wayang kulit kenapa nganggo gawangan iki? Iki. Lho, lah kuwi cara anune lak ya nggih layare iki gen kenceng, kelire gen kuat mula nganggo gawangan. Kuwi pemikirane bergudeng ngono kuwi. Lek kowe piye? Iki lak merupakan garis. Bahwa manusia di dunia itu hidup punya garis hidup sendiri-sendiri yang namanya takdir. Wah iya nggih. Nah, lek terus gawangane kaya ngene anggit kaya melengkung ngene piye ngono kae? endi kae to? Kan nek sing gawangan bunder ngono kae lho. Bahwa hidup itu tidak lurus-lurus saja di dunia ini. Betul. Lah iki tak terjemahke kenapa kok wayang kulit nganggo gunungan? Heeh. Sebabnya apa? Iki bentuk tangan dikala menyatu itu tandane nyembah. Hidup di dunia harus sregep nyembah marang Gusti Allah. Wah iya. Sing disembah sapa? Kang Maha Suci. Mula wayang kulit iki nganggo kelir putih nglambangkan kesucian. Warnane putih. Wadene kowe bar nembah Kang Maha Suci bakal entuk apa? Entuk pepadang. Terus maknane? Lah ya entuk pepadang yen kowe butek pikiranmu doa sembahyang kuwi engko bakal entuk pepadang. Sapa to sing kudu manembah marang Gusti Allah? Wong sing urip ning alam donya wiwit pucuk gunung nganti pinggir segara mula nganggo debok. Debok kuwi iso urip pucuk gunung nganti pinggir segara. Wah, nggih. Wancine ngopo? Wancine rikala
kentongan dituthuk, bedhug dituthuk, mula wayange dog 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 deng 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 dalang suluk kuwi minangka adan. Yen wis krungu ngono ndagake lunga masjid wudu swara banyu kemricik kuwi keprak. Iki. Mula urip ning alam donya ibadah sadurunge kowe mlebu kotak. Iki to. Kuburan. Sapa sing mlebu kotak? Ayo kowe barang kuwi. Iki yo ya ora apa-apa wong nyatane awake dhewe bakal lak yo nglakoni ya to. Tur itu rahasia ilahi. Makanya awake dhewe ora ngerti mbuh sampean sing dhisik apa aku sing keri apa aku sing keri sampean sing dhisik lak ora ngerti ya to. Lho kok aku budal sik. Iki urung tau tak terjemahke apa yen wis tuwa iki kudu budal dhisik. Tegese piye? No way. Waduh. Kalau tahu kamu arti kematian atau mati, kamu tidak akan mengatakan hal itu padaku. Api maknanya mati? Mati kowe ngerti? M itu manusia semua mengalaminya karena itu takdir. A. A akan tetapi datangnya tidak ada yang mengetahui. Bisa sewaktu-waktu, bisa masih lama. T. T ki dirungokke. Tidak harus sakit dulu, tidak harus yang tua dulu. Itu kematian. Yeah. Ini adalah rahasia ilahi. Nah, you know? No. Smoking. Wong jare iki mumpung ditimbali ning tlatah sing kaya ngene pas trep yen awake dhewe ngudal-udal gap kaweruh kuwi. Nggih. Malah nun sewu wong sing apik ki yang selalu mengingat hal kematian. Malah sing kuwi apik malahan. Betul. Iki aku iki blakan Mas. Aku ki nul putul tentang agama. Artinya tidak seperti beliau-beliau yang fasih membaca Quran. Apa aku ora? Aku munggah haji ki mung siji sing tak pengenke. Napa? Ora ketang sejangkah uripku berubah menuju ke kebaikan. Wah, lah sing larang regane ya kuwi kok sing apik malah kuwi. Ayo alhamdulillah ya delala karo Gusti Allah. Aku ki iki aku lagi arep sinau ki. Aku delala mantuku sing ragil iki nun anu nggih pangestunipun Ustaz kula pikantuk mantu seorang hafiz Al-Qur'an, Pak. Wah, lek ngono ya gathuk karo maratuwane. Oh, gathuke. Lah, mantumu lak hafiz Al-Qur'an. Sampeyan ya padha to? Apa? Hafiz Al-Qur'an. Habis gelap terbitlah terang. Wong lho, ora ana eleke sing tuwa sinau marang sing enom. Kebun nusu gujel ngono kae. Ning nggih niki nuwun sewu, aku ora jeneng pamer. Mantuku itu karena hafiz Al-Qur'an adalah ana sing kepranan memberi beasiswa, alhamdulillah bisa masuk ke dokteran sampai lulus dibiayai menjadi seorang dokter. Alhamdulillah. Itu badine wong teteken tekun bakali tekan. Nah, iya nggih. Anakku loro karo dokter, mantuku dokter. Kowe arep lara? Ayo. Oh. Ora sudi, ora. Lah kudune lek aku pamol terus dadi pasiene anakmu lak mending bayar. Sampeyan kan sing gratis malah. Aja nganti. Lah kok aja nganti? Kanca ruangku sing tak anggap kanca gratis bahkan tak kei bonus. Alhamdulillah. Ana kriteriane. Apa? Semakin parah penyakitnya semakin besar bonusnya. Ora sudi. Enak lho. Ora moh. Oh, angger parah bonusnya kendaraan roda papat. Mobil. Mobil apa? Mobil ambulan. Yo, kabeh iki jane tak kandhani Mas ya. Apapun itu, sebesar apapun itu, syukurilah. Hidup itu disering-sering kali kita bersyukur. Nggih, laras. Aku iki nuwun sewu tak omongke aku bab basa Arab maca Quran ora teteh. Nggih. Aku ki pendak mangan. Bubar mangan dongaku, aku perdomanku Gusti Allah kuwi Maha Tahu, Maha Mengerti. Setiap habis makan dongaku ki cara Jawa. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah matur nuwun paringi rejeki, nikmat, sehat, alhamdulillah. Titik. Nggih. Luar biasa. Lan nuwun sewu nggih menawi ngrembak Bapak Ustadz Fauzi menika walah nuwun sewu mboten wonten telase babakan kebaikan beliau. Nggih.
dalu menika kejawi dipun hibur mawi wayang kulit kaliyan panjenengan. Ugi menawi wonten bejane awak menika sampun kathah wujudipun door prize utawi hadiah. Aja gelem. Lah ngapa? Kelaran kuwi. Marake lara kuwi. Kok iso marake lara? Door kuwi bahasa Inggris. Bojoone apa? Indonesiane apa? Door kuwi ya tembak. Dorok tembak. Wah, lawang. Wah, desa banget. Wah, kulino ngrungokke lagu dangdut. Oh iya lawang. Dor kuwi lawang. Ki lak door prize, door kuwi lawang, prize ki kecepit lawang. Ben adene kecepit ning seneng kok iki bakal ya. Nat. Sing entuk door prize ki lho, sing entuk door prize. Tuh lambemu karo atimu ra padha. Lah lek entuk hadiah lah ya seneng to, Rek. Ora. Oh, ning iki memang betul-betul totalitas dalam menyelenggarakan pagelaran malam hari. Ning percaya ora lokak saya kebak tenan iki kaya Pak. Door prize lho tumpuk-tumpuk lho kuwi ana sing yoga tak kira. Tak kira ku ya door prize to. Malah dibagi nun sewu ingkang sesen limbukan wonten ingkang sesen gara-gara wonten. Menawi hadiah ingkang sampun kumawis rata-rata di limbukan, namun kalau hadiah umroh gratis harus tirakat dulu, prihatin dulu, melek dulu ngantek gara-gara jam 3. Amin. Jadi pengen umroh ya kudu rekoso nyatane 30 juta ya biasanya. Kalau ini yang keluar hadiahnya ada diantaranya sulap jer. Apa? Sulap jer. Sing nggo nanak nasi iki lho. Magijer. Lah ya magic iki sulap. Sulap jer. Iya. Lambene tekan ndi ora kare. Pak Gareng. Nun. Ripalungguhan iki gandeng sing dikersake akeh sing tembang religi pisan kas ya. Nggih, Mas. Engko dibacot ning nggon goro-goro. Oh, derek nggih. Sluku bathok. Bayar. Ingkang ngastos sinten? Kula nyuwun dumateng Mbak Winong Melih, Mbak Birgita kalian Mbak Dian Munasiroh. Wah. Ayo diaturake marang sedaya yang kepara lenggah. Wabil khusus dumateng Bapak Ustadz Fauzi sekalian Ibu Dini. Mugi-mugi saged kinarya panglipuring penggalih. Amin. Monggo ca dipun aturaken sluku bathok. Dados.
Tarian karawitan Madangkara untuk Samira. Wah iya. Diaturake sluku-sluku bathok. Sing adate yen nggen YouTube utawa nggen TikTok kae sing ngumandangake ya kuwi Ustazah Umi Laila. Iya, Jane iki ana piyai sing kaya Umi Laila. Sapa? Kuwi Mbak Sekaro Bula. Sak brebetan kaya Mbak Umi Laila. Sing putri cantik, sing kakus, sing kangkung. Sing kakung ya bergas ngono lho, Nduk. Ha iya. Bengi iki kok suwimen ya, Mak. Syekh Subakir utawa mbangun pura Kencana. Bangun wis cetha, pura tegese gerbang yang besar, Kencana adalah mas. Semoga keluarga besar Bapak Fauzi dan Samira selalu menuju zaman keemasan yang penuh dengan barokah. Amin. Yo, Slindro. Rerakit bebarengan, monggo tak dherekake. Yo.